Wong ora kang kedung wis kang anggonto arum ing kono sanggih hangawe sanggih lembut ingkang mijil saking kiblat papat saking kiblat lor kidul kulon lan wetan ing kono kalamong wis cumeret saking dirgandara sakonde prapta ring cahya cahya budaya. Engkono wis dumadi saking kiblat papat. Eling-eling kiblat papat wis tinitis dening Hyang Widi. Engkono kumat kamit amaca aji japa mantra. Engkono mure keselamataning diri turangga cahya budaya. Engkono kalamanta wis ana tondo-tondo cumlorot saking digantoro pratondo prapto mring halun-halun cahyo budaya lakai wis katon wijil mring pagaran cahyo cahyo budaya. Angin ngayi ngeri kiblat ingkang angka katri pinangka hangawi-awi sanghya lembut kang dijil saking kanan kiri ing kono samya galibatan-galibatan sulaing lembut kang bakal mijil anggondo gandaning kukusing dupa ing kono pawang-pawanging turangga cahya budaya hangobong rupa sak dasing sardula kelun-kelun kukusing dupa sak blugul gedene ing kono kalamanta wis bakal cumerek saking galia gaya wijil ning cahya cahya budaya. Kasan hangin miripi blat usmat bepoteng kit blat ting panembah ingkono mijil saking kit blat kulon pratondo kit blat ting panembah manggen wonten sisih kulon ingkono sang pawang-pawanging cambuk us tepung gelang kekalangan hanggenipun anawi sangya para lembut pating galah pating cepet koprat pating cahyo cahyo budaya. Thank you.
Thank you.